Sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara setupaing 16 April 2022. Waosan ing dinten menika kapethik saking Matius 17 ayat 57 ngantos dumugi 26 ingkang mekaten suraosipun. Bareng sore ana wong sugih saka ing kutha Arimatea jenenge Yusuf kang uga wis dadi siswane Gusti Yesus. Sebo marang ing ngarsane Sang Pilatus nyuwun layone Gusti Yesus. Sang Pilatus banjur dawuh, "Masrahake marang wong mau. Layon tinompo dening Yusuf, nuli diulesi nganggo mori putih kang resik. Banjur kasareake ing pakuburane dhewe kang anyar, kang digawe ing sakjroning gumuk karang. Lan sakwise glundungake watu gedhe ing lawanging pasarean mau nuli mulih. Nanging Maria Magdalena lan Mariam sijine padha ana ing kono, padha linggih ing ngareping pasarean. Esuke yaiku sakwise dina pancawisan, para pangareping imam lan para Farisi padha bebarengan sowan menyang ing ngarsane Sang Pilatus lan padha matur, "Tuan, kula sami kengetan bilih juru penasaran menika nalika tasih gesang carios mekaten. Sakwise telung dino aku bakal tangi. Awet saking menika kersa ndawuhaken supados kuburipun kajagi ngantos dumugi tigang dintenipun. Menawi mboten saged ugi para sekabatipun lajeng dateng nyolong piyambakipun nonton carios dateng tiang kathah. Piyambakipun sampun tangi saking antawisipun tiang pejah. Satemah penasaran ingkang kantun badhe langkung awon tinimbang ingkang rumiyin." Pangandikane Sang Pilatus marang wong-wong mau, "Prajurit-prajurit iki gawanen. Wis mangkato pakuburane jaganen sing becik." Saundure banjur padha nganakake panjagan lan nyegel watu tutuping pasarean kabantu dening para prajurit mau. Dene ayat natsipun kapethik saking Matius 17 ayat 59 ngantos dumugi 60 ingkang mekaten. "Layon tinompo dening Yusuf, nuli diulesi nganggo mori putih kang resik. Banjur kasareake ing pakuburane dhewe kang anyar, kang digawe ing sakjroning gumuk karang. Lan sakwise glundungake watu gedhe ing lawanging pasarean mau nuli mulih." Rahayu saben tiyang ingkang tansah mirengaken pangandikanipun lan ngestokaken wonten ing gesang padintenan. Hosiana. Amin. Renungan kaparingan irah-irahan ngormati kanthi ngrukti. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing pundi papan. Nalika tiyang sampun sedo, raganipun boten aji malih, awet boten saged makarya kados dene nalika tasih gesang. Sinaosa boten aji, kabudayaning manungsa nelakaken bilih tiang ingkang sampun tilar donya malah dipun rimati, awet raganipun dipun rukti kanthi saestu. Menika minangka tandha tresna lan paring pakurmatan ingkang pungkasan. Mila sanadyan raganipun sampun boten gesang, tasih dipun rimati, serono dipun resiki utawi diadusi lan dipun dandani supados ketingal sae. Malah keporo wonten ing adat tertentu, tiang ingkang sampun sedo raganipun tasih dipun simpen supados awet
lan paring pangayem-ayem kagem keluarga awet karaosaken celak. Wonten ing kapitadosan Kristen, tiyang ingkang sampun tilar donya limrahipun dipun rugi kanthi saestu, dipun agemi rasukan ingkang sae lan dipun dandani. Awet kagungan pemanggih bilih badhe sowan ing ngarsanipun Gusti. Gusti Yesus ingkang manjalma dados manungsa ugi nglampahi pati. Raganipun lajeng dipun rimati dening Yusuf Arimatea. Yusuf minangka salah satunggaling anggota Sanhedrin utawi majelis besar agami Yahudi ingkang asalipun saking kutha Arimatea. Matius 17 ayat 57. Yusuf kasebat tiyang ingkang sugih mila kagungan pasiten pribadi kagem nyareaken Gusti Yesus. Sinerat wonten ing ayat 20. Yusuf ugi kasebat seswanipun Gusti Yesus. Hamba bilih nalika tasih sugeng, Gusti Yesus kagungan sesambetan ingkang sae kalian Yusuf Arimatea. Mila nalika Gusti Yesus kasalib lan sedo, Yusuf ingkang nyawesaken diri paring pakurmatan pungkasan srana ngrukti layonipun Gusti Yesus. Tuntunan panyuraos kagem kita sedaya. Menapa kita nelakaken pakurmatan dumateng tiyang sanes nalika sampun tilar donya kemawon? Kados pundi kita saged ngurmati sesami nalika tase sugeng? Sumangga sesarengan kita ndedonga. Gusti Yesus ingkang kebak ing katresnan, matur nuwun awet katresnan paduka kababar kanthi nglampahi lampahing salib. Sanadyan sampun sedo, ananging kamulyan paduka tansah sumunar awet kawungakaken dening Allah Sang Rama. Mila kawula nelakaken raos hormat dalah pangabekti kawula. Kasagedna kawula ugi saged ngurmati tiyang sanes mboten namung nalika sampun tilar donya, ananging ugi nalika tasih sugeng. Sugenglah jengaken pakaryan piyambak-piyambak kanthi dipun tuntun dening Gusti. Gusti berkahi kita sedaya. Amin.